Para siswa agung saputri ingkang dat kinurmatan dal meniku, para sesna saking dalu sugeng pinarak sugeng pepanggihan malih kalana seni jaya paguyuban kedhaprak wahyu budaya ingkang mijil saeng agel Kecamatan Dukusti Kabupaten Pati Bumi Menatani. So dipun pangarsane Dek Ruslanadi. Sasamnipun menaken uyon-uyon wesuku ingkang dipun tindakaken dening Ibu Waranggono Iswari soe Ibu Ismami. Dalem mereka badhe kalibur dening Sinuwati Sinuwati paguyuban kedhaprak Wahyu Budaya. Pramila salam kito. Wahyu Budaya jaya. Sinongko pecul kemanto sokang jageni ingar somiwa ingepu ungkur tinampi kanan lan kiri sang getek lampanyo alon lerir-lerir-lerir andure wasu miler tak icu royo-royo tak sanggup pengantan Sesuk kakung seputri ingkang datu nurmatan dalem niku. Kedhaprak Wahyu Budaya. Tontonan mugiya dados tuntunan. Pramila kedhaprak Wahyu Budaya. Jaya, tetap jaya. Dene salajengipun badhe kasugata beksan gambyong. Gendhing semeneng ngarsa dumateng Pro Pradonga. Pramila sugeng dalu sugeng pinarak. Sugeng mirsani ngantos demugi titi purang pagelaran ing dalu menika. Nuwun.
atur pambagyu punukrami. Dumateng porawu sekalian. Kita sakwargo ing dalem nika ngaturaken sugeng dalu. Sugeng pinarak, suhu sugeng pepanggihan mali. Kalana seni jaya paguyuban ketoprak wah yubuduyu. Engkang mijil saking akhir Kecamatan Dukusti Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sektipun pangarsani dek Ruslandati. Pramilo Porsisnu. Dalam neko seni jaya ketoprak wah yubuduyu. Badhe angripto satunggaling cariyos. Engkang cunduk saking pamundhutipun Bapak Toto sakeluarga. Songan sampun dipun sarujuki dewan dalam keluarga ketoprak wah yubuduyu. Babat ing tanah Jawi demawah perangan sejarah wonten ing kraton pejajaran munding kesumo jumeneng ratu Seriar Sentanu Siksa. Dene salajengipun badhe ngaturaken paraga seniman seniwati paguyuban ketoprak wah yubuduyu. Dewan dalang kapitadosaken sedherek Samad Nugroho. Pandhapuking cariyos kapitadosaken sedherek Aris Sutikno saha sedherek Raji Suwiryo. Pangeprak kasto dimasuk karmin dening pakliran kapitadosaken sedherek Anom Suyatno saha sedherek Anom Suyadi. Pranoto lampu kapitadosaken sedherek Turyanto. Dekorasi kapitadosaken sedherek Eko Susanto. Ungling Ki Boro Buku kasepan dening Ki Pomo Suwanto. Pesin dene Tewarang Gono utawi Pangling Cengkir Gading kapitadosaken sedherek Iswari saha sedherek Ismami ugi sedherek Iswati. Salajengipun demah ngancik ingkang ungko kaping sepisan. Wonten ing Tangkuban Perahu. Raden Sukmono kapitadosaken sedherek Rulianto. Anggeni kapitadosaken sedherek Turinatun. Joko Semeru kapitadosaken sedherek Anom Suwaspin. Dening Resi Ledojati kapitadosaken Bapak Budiyono. Salajengipun wonten ing Kabupaten Purbalingga. Lingga Buwana kapitadosaken sedherek Aris Sutikno. Lingga Pati kapitadosaken sedherek Suyat. Dening Galuh Wati kapitadosaken sedherek Mami Arjati. Galuh Sari kapitadosaken sedherek Listiwati. Barong Silakso kapitadosaken sedherek Muhammad Effendi. Dening Linggonoto kapitadosaken sedherek
Susilo. Senopati kita ngelayung kapita dosakan sedek nyomok. Prajurit kapandikanan sederek Purwanto sederek Sumprut. Salajengipun wonten ing kraton Pejajaran. Prabu Munding Sekar kapitadosaken sederek Raji Suwiryo. Retno Wulan kapitadosaken sederek Wiwin Wulandari. Dening Patih Mertoyudo kapitadosaken sederek Edi Suyanto. Pangeran Munding Kesumo kapitadosaken sederek Putut Widodo. Dening Sinopati Seranggono kapitadosaken sederek Agus Wibowo. Prajurit kapandheganan sederek Upi sederek Uti saha sederek Puput. Ngancik Madya Latri Erpat Sodagilan kagem panglipuring penyandale menika. Kapitadosaken sederek Tengil so sederek Ateng so sederek Sandurine. Emban kapitadosaken sederek Nyatis. Salajengipun wonten ing Dusun Padas mbok reksa kapitadosaken sederek Triyan. Dening Sentanu kapitadosaken sederek Ruslanadi. Lurah Adikara kapitadosaken sederek Samat Nugroho. Nyai Adikara kapitadosaken sederek Sumiyati. Macan kapitadosaken sederek Menot. Garuda kapitadosaken sederek Turi. Leyang-leyang kapitadosaken sederek Jurianto. Dening setan-setanan karmaken seniman-seniman paguyuban kedoprak wah yubudwiyu. Sadaringi pun morwakani lelampan daleniku kita sak keluarga mangkin jang badi nyun pamit. Tasih nerasaken pentas wonten ing Dusun Salak Kecamatan Celuak Kabupaten Pati. Dene kita sak kanca salabetipun katimbalan wonten dalemipun Bapak Toto sak keluarga. Umpami wonten kalpatenipun kang kasengaja lan mboten rene kita mersa sak wantah amung kathah karengipun nyuwun bengi samudra pangapunten dumateng Bapak Toto sak keluarga. Pramila proses kita sak keluarga saking kedoprak wah yubuduyu sabibaripun katimbalan wonten dalemipun Bapak Toto. Mugi-mugi Bapak Toto sak keluarga dipun paringi slamet sak warganipun dipun paringi rejeki ingkang agung sing halal ingkang barokah so dipun paringi panjang yuswanipun. Amin Allahumma amin. Pramila Persisno among cekap semanten atur giaran seni jepak yupan kedeprak wah yubuduyu. Pramila sugeng dalu so sugeng pinara sugeng amersani caros yang sampun kasebat ing ajeng. Kita among istaken pamundo caros saking Bapak Toto sejarah wonten ing kraton Pejajaran demawah perangan Munding Kesumo jumeneng ratu serial Sentanu Siksa.
sinane mung cedak lawan aku. Raden Jepun. Ya, sampun pun sinane kunjungan kuwi tampan ra. Iya. Dados muridipun bapakku. Rumas kula menika remen sangat galaran. Sampun ada satu nipun penjani pun namung gegadi kalian kula. Adini. Kulo kantu itu. Kakang kepengin mangerteni sepiro kabisane Andini ora ketang teng sira kuwi anake Bapak Labdo Jati keng kawentar Bab Aji Jaya Kawijaya tak kira ing mengkono aja nganti mling semake jeneng wong atuamu sing wis dikondangake siswa wirid ana ing tanggupan prauke. Menaikan sopan jenengan kados naten. Muga sak menika ugi kersane menika lan kalian. Ingkang ngantos sampun sampun. Sadat. Hop! Yo! Oh, halus. Hop! Aja nganti kena keplanku to. Thank you.
mikir apa omai? Raden Sikmono. Iya. Kok pedianku sakit moco batas kulo? Siapa sih pembuangkan ingin kulo penggali? Sopo sih kok pikir? Ikon. Sopan kulo miko cedak penjenengan? Iya. Ingin kulo penggali, buatin sana cedak penjenengan kok, Den. Aku. Iya. Anjini. Yang kue mikir aku wis pas lantar sawetara wis suwe nggonku sambung tresno kelawan kue saben dina mung cedhak iki kowe ora bisa nglalekake nggonmu mikir kelawan aku priyo kang bagus teng banget kok tresnani ora liya Raden Sukmono putra pepatih ana ing pejajaran Sugih Bondo Bandu paribasan anak Edwit putune Bondo. Thank you.
Raden Sukmo. Aku percaya duwe mung tresnane kelawan kontrakan. Aja nganti kena kapisake yen durung nemoni delapan. Semanten iki kula Dimas. Tresno kula kan menjingan lan sing pati. Untung banget. Untung. Kula kepengin sanget matur kali pensenengan. Dalan kula sampun ganggu. Gadah sambungan kali penting. Andini, ngendi Raden Sukmono nate duka kelawan katresnane ku banget tresnane. Yen kowe kepengin matur, ana kekurangane apa? Yen kowe kepengin nganggo sandang pusana teng sarwa gumebyar, bahkan tak turuti. Boten, menawi saking penggalih kula matur kula menika boten babakan bandha donya emas raja kula menika boten. Nanging kula badhe matur menawi sak mangke kula sampun gantini 3 bulan kok den. Bobo. Aku manggono ing paguban prau.
bocah desa. Aku isih padha mapan ana ing pagupan prau. Pagupan prau padha prau, pedadaran-pedadaran. Iki manggonan. Manggon ana ing pagurung pagupan prau. Iya, pagupan prau. Dina kok ing mudhamono ayang patung desa. Oh, cetane konmu ngomong akeh-akeh karo aku. Kowe duwe gegasan. Iki ing tangkupan prau ngono. Iya. Eh, Sir. Tangkupan prau iki isih wewengkon ing pejajaran. Mulut ane kuwi. Kok iya ora ketang sithik. Omongmu ora perlu mucat-mucat ibumu sing metu. Tanganmu semawian. Ajenono Raden Sukmon. Raden Sukmon. Aku bisa ngadeni kawan kuwi. Padha-padha murid ana ing pagupan prau sing ka pernah podi aku. Yo. Nek panten kuwi nerak po waler. Kulo sapaku, Raden Sukmon. Ojo pisan-pisan kok batuk kowe mindak pangkat temu kowe podo sritian karo si Andi. Pisah kowe wae. Kowe ngerti kan? Yen Andi niku hubungi Bang Iro Sutresna. Mulo Semeru. Wis Raden Sukmon tekadku. Wis linambaran ati utang susu. Ora kena kapisahake. Yen durung nemoni dia, kaya kowe ngono. Raden Sukmon. Semeru pancen ono ing pagupan prau kowe ra kena tak eling ati apa aku butuh kewah siksa lawan butanku ojo kulang kuwi kowe Semeru Semeru kowe arep dadi pepalang iya kowe coba yang ngono to Raden Sukmono putra pepatih ing pejajaran aku sing sugih gondo sugih pandu putune dhuwit konane gondo iki cen duwe kekarepan tak jaluk kudu klakon nanging iki dino kowe minangka dadi palangku dadi ake supir kon kepengin sambung Kresna lan Adi Raden Sukmon bakal bisa dinunung ana ing nirwana utawa
utawa ni banak sak musim besok kowe wis kena janji lan tiba pestimu. Nanging yang kowe tansah tumindak sasa pitung turunan sumusup menyang Jabang Bayi lan liya liyane teng diarani inkarnasi. Ing mongko bola bali kowe kepingin banget tembung sangkan paraning dumasi teng diarani manggaling atman lan brahman. Brahman iki ngeto jagat, atman kuwi sukma sukmaning manungsa yen to pancen wis pestine tinimbalan lawan yang mawa. Kowe tak ulang tak pedang Aji Jaya Kawijaya. Kowe ndak utus ingkang supaya ketulung marang sesama samaning aksar. Menehi teken dheweke ingkang wina. Menehi payung sapa wae ingkang kodha. Ora tak utus, ora tak kongkon kowe padha sulaya bentak sirah lawan padha-padha murid. Hah? Nyuwun sewu sadherekipun Bapa. Hah? Sebabipun menapa ngantos menika gelut kaliyan Raden Sukmana. Piyambakipun kerak pawalar wonten ing paduban prau. Marga para piyambakipun wonten bandrek dinah kaliyan Andini. Dan anakku kowe mung sawiji
patrapmu ora bener manut tatanan ing tangkuban prau zina. Kuwi ora kepar. So kuwi yen pancen kowe wis ngandhut toke. Minggat. Thank you.
Thank you.
Yeah, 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 y
Ready?